Ini dia menuku hari ini Besti. Sederhana, murah, dan enak. Untuk pertumisan, iki mau aku tuku cambah 4.000 dan tahu gembos 5.000. Gak sampai 10.000 Besti. Dino iki cambahnya cambah dele bes, uduk cambah kacang ijo. Nek cambah dele ngunyai butuh tenaga bes. Yo hitung-hitung olahraga raha. Sebagai teman cambah delene ning kene aku ngirisi tahu gembos. Nek nggonku iki jenenge tahu gembos. Kalau di tempat kalian tahu apa iki bes? Tahu gembos iku tahu mateng sing ora ono isine. Nek sing ono isine iku tahu bentet. Beda lagi sama tahu isi lo bes. Tinggalkan soal pertahuan, iki bumbuku sing diulek wis alus. Lanjut tumplekkan lengo di atas wajan. Minyak panas, cemplungkan bumbu sing wis mari diulek mau. Bumbu mateng ojo sik mikir, ya terus cemplungno cambah delene. Bar ngono cemplungno tahu gembos sing wis mari diirisi mau. Loh kok cambane ilang? Okean tahune. Gak apa-apa wis okean tahune ben gak terlalu kesel engko lek ngunyah. Sepertinya iki oseng cambah dele dan tahune wis matang bes. Yo ayo gendang dientas. Apakah kalian pernah masak menu seperti ini Besti? Perpaduan cambah dele dan tahu. Selain ngoseng cambah dan tahu, ning kene aku tak nyeplok endok bes. Yo koncone sego ben gak cambah tok ngono Besti, ben ono konco liyane. Sego nek okeh koncone ngono kan penak mlebune bes. Iki sing wajib ada di antara teman-teman nasiku, yaiku sambel. Sambel yang merah merona, penggugah selera. Apalah artinya makan tanpa sambel? Bukan begitu teman-teman?